kanggo tombo kangen keluarga. Ya. Khususnya Selo Pamioro kagem Mbak Tantia Siva. Saderengipun nuwun sewu, sampun keperangkaturan pasugatan monggo kasung ngunjuk dahar kanthi mardu-mardi kang penggalih. Mbah Kangkung, Mbah Putri ngersakaken pain napa petak paring sasmita. Dateng Kadang Muda Pramulati. Sompak Mas. Sompak. Sompak ya. Kompak. Banyu bening to Mas? Banyu bening. Tasih. Serian nih kata. Ya gilok-gilok. Oh iya. Ning arang ngajak aku. Ora gilok-gilok. Mata sembah nuwun lho Pak sampun nimbali kawula. Ah nek mboten jenengan niku rekoso kula ajeng tumut banyu bening. Ora ya. Nek ya gak gigi le anu. Nggih. Nek kelakon payu ya gigi kok. Anti asiswa. Mas Bambang. Mas Bambang sing laire Januari. Heeh. Sian. Aja semalam ning ati saking kanasarekmu Mas aja
sapa salah. Mendana aku ndek bojo pengendang ngono ya, Mas. Lah. Terus kendangnya tak dal. Lah iya. Godet lah iya. Apa sih? Kendangnya didol nak panen. Apa sih? Asli ini gur tukang mancing. Mancing apa? Mancing. Seta sayangku cintaku, no bocah kaya mundak bagus ta ya. Bojone sapa ta kuwi? Gur nyamar. Iya. Bacot ya, Dik. Ya, manisnya bojomu lis. Sesok COD ya. Wah. COD pancing. Pancing. Loh, bojomu kan ndek pancing akeh. Minggu kok kene rak ngene kok mampir nang tegek. Sesuai aplikasi. Iya. Aja semalam ning ati. Sampun. Sampun. Wiyagane ganteng-ganteng. Isih Joko kabeh. Tenane. Heeh. Jo kondo-kondo. Kecuali sing ngendang. Sing ngendang ki ketok arep dadi mantuku sesuk. Yo ae. Lah kan iso aku arep peteng meneh. Ya oke matur nuwun. Matur suwun Teguh. Sagung tamu nuwun sewu sinambi ngrampetaken kadang muda pramuladi. Jadi tunggal lagon malih mbok bilih semangke tumbutan ati jorok tolacaken. Setunggal lagon maraksanipun sawengiken Mbak Tanti alis damarak sowan.